Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Babu sifati sholatin nabi sallallahu alaihi wasallam wa imatatil adza lan bab imatatil adza. Bab iki tentang sifate salate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan bab nyingkrihake adza iku piloro, sesuatu yang membuat sakit orang. An Muhammad bin Amr bin Atha annahu kana jalisan anau setuhulune kelakuan kana ana sapa Muhammad bin Amr bin Atha iku jalisan pinarak ma'ana farin min ashabin nabi sartane beberapa orang. Nafar itu beberapa orang itu ya sekitar 1 sampai 10 lah nafar itu. Nafarain salah satu nafar sampai 10 beberapa orang min ashabin nabi saking sahabat-sahabat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ashab itu sebetulnya istilah akrab dari murid sebetulnya. Jadi Kanjeng Nabi itu memposisikan diri tidak sebagai guru dengan murid tetapi sebagai kawan belajar. Padahal semuanya murid-muridnya belajar dari beliau. Beliau menyebutnya ashab. Nanti belakangan juga dipakai oleh ulama-ulama salaf. Ashab itu di pengertiannya yaitulah orang yang mengikuti. Tidak disebut murid. Biasanya yang disebut murid itu yang mengikuti mursyid. Dan mengikuti thariqah itu ada kiainya yang mulang thariqah disebut mursyid. Kemudian murid itu orang yang sebetulnya menginginkan sampai kepada Allah. Murid itu asal maknanya dari arada yuridu murid. Orang yang menghendaki sampai ke Allah. Jadi minta petunjuk sama orang yang bisa menunjukkan. Petunjuk itu irsyad. Yang menunjukkan namanya mursyid. Doh ning kono Gusti Allah iku. Nek Kanjeng Nabi ashab itu pengikut-pengikute Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing ngaji karo Kanjeng Nabi. Nah ini pada suatu hari Muhammad bin Amr bin Atha ini lenggan bersama-sama beberapa sahabat Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fadzakarna salatan nabi mongko nutur ingsun salatan nabi ing sembayange Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala Abu Humaid As-Sa'idi mongko ndika sapa Abu Humaid As-Sa'idi ana kuntu ahfazukum li sholati Rasulillah. Utawi ingsun kuntu ana sapa ingsun. Iku ahfazukum sing paling ngreksa sapa ingsun, paling ngreksa ira kabeh li sholati Rasulillah marang sembayange Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aku paling ngeling-ngeling tak titeni tenan. Mungkin saya yang paling titen, paling eling, paling menguasai salate Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Soale ra'aituhu ningali sapa ingsun ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam idza kabbara nalikane takbir sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ja'ala yadaihi
ndadekake ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yadai ing asta kaliye Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam khidha mangkibaihi setentang searah pundak kaliye Kanjeng Nabi Allah. Wa idza raka'a lan tatkalane rukuk Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam amkana yadai netepake ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yadaihi ing asta kaliye Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam min rukbataihi saking dengkul kaliye Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam summa hasara mongko keri-keri melengkungkan apa melengkungkan apa cara Jawane melengkungkan nek nunduk mok ngene tok ya nunduk ya nunduk langkung ya kaya kowe nek rukuk ngono kuwi lho zahrahu ing gigire Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam paham kowe pokoke ngono iku rukukmu iku. Wa idza rafa'a ra'sahu maka tatkalane ngangkat sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ra'sahu ing mustakane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam istawa mongko jejeg Kanjeng Nabi kata yauda sehingga bali apa kulo kafare faqarin sekabehane tulang punggung itu apa jenenge gegere Nabi tulang punggung ini kembali ke tempatnya asalnya di gini kembali ke tempatnya ila makani marang panggonane ulu kafarin tulang-tulang punggung ini kembali lagi fa iza sajada mongko nalikane sujud ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wada'a yadaihi nyelehake ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yadaihi ing asta kaliye Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ghaira muftarisin ora dekem iku kaya singa ngono kae dadi iki sak anune ditembekno orang ngene sujud lengene dilebok didosok ngene dekem ora ngono yadaihi ghairu muftarisin wala qabidihuma ya ghairu muftarisin wala qabidihuma lan ora gegemake yadaihi wastaqbala lan madhep wastaqbala Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bi atrafi asabi rijlaihi kelawan pucuk-pucuke driji-drijine suku kaliye Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam diadepno al-qiblata ing kiblat fa idza jalasa mongko tatkalane pinarak Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fi rakaataini dalam rakaat 2 jalasa mongko pinarak Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ala rijlihil yusra ing atase sukune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam al yusra sing kiwa wa nasobalan njejekake ya Kanjeng Rasul al yumna ing sing sikil tengen sukune sing tengen wa idza jalasa tatkalane lenggah ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fi raqatil akhirati ing dalam rakaat sing terakhir qaddama mongko ngajakake sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam rijlahul yusra ing sukune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sing kiwa wa nasoba lan njejekake ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam al ukhra ing sukune sing liya berarti sing tengen wa qa'ada lan pinarak ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ala maq'adatihi ing atase
bokonge Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ya kaya kowe nek salat ngono kuwi. Ya. Dadi nek takbir ngene Allahu Akbar. Iki sing digunakno karo Imam Syafi'i segala macam itu ya karena Imam Bukhari itu mazhab Syafi'i itu Allahu Akbar nek Maliki Allahu Akbar lepas ora sendakep kan dadi kowe nek kaji utawa umrah ana wong sembayang ora sendakep ngene ya coba lokno ndak darani ora ngaji blas iku mergo iku mazhab Maliki pirang-pirang macam-macam ngono kono iku sebabe kena apa mergo ya iku sahabate Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam itu kan pencong-pencong, ada yang kemudian tinggal di Kufah, ada yang kemudian tinggal di Basra, ada yang di Palestina, ada yang di Syria, ada yang di Irak, ada yang tetap di Madinah, ada yang ke Mekah. Mereka ini membawa semua apa yang dilihat dari ibadah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam dan segala macam lah sunnah Kanjeng Rasul. Mereka itu menyampaikan apa yang dia melihat dan apa sahabat ini ada yang menceritakan kepada tabi'in, saya melihat Kanjeng Nabi itu sholat takbirnya begini terus begini gitu. Maka dia akan menceritakan lagi ke tabi'in seperti itu. Ana sing nitakno Kanjeng Nabi lurus gini. Nah, itu nanti yang kemudian menjadi mazhab-mazhab sampai 4 itu. Kowe kepengin ora kagetan ya pelajari semua yang 4-4-nya itu. Di samping yang sudah kita pelajari sejak kecil yaitu al-mazhab Syafi'i ya, Imam Syafi'i yang kita pelajari dari Imam Syafi'i. Ya nek mbok waca iki ya siku persis kowe iku. Dadi Allahu Akbar. Kemudian nek rukuk ya kaya rukukmu kuwi. Tangan ditempelkan ning lutut dulu, kemudian mengkelungkan geger ini sampai kencang. Oh, kembali juga balik kayak mau nih dari tulang-tulangan itu kembali. Kuwi salatmu kayak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku kowe sehat. Iku ana metode penyembuhan yang nganggo salat. Wong sing salate ora pati bener itu ya ana gangguan saraf kecepit, ana sing rematik, ana segala macam itu. Kanjeng Nabi kan contoh orang yang paling sehat. Konon Kanjeng Nabi gerah sampai itu ya cuma sekali ketika kapundhut itu. Dan itu pun menurut riwayat karena asar daripada racun yang diracuni wong wedok Yahudi itu. Karena Kanjeng Nabi menjaga kesehatan, menjaga kebersihan dan sholatnya itu kowe ora usah senam atau yoga barang. Wah, sholat itu aja pas caranya ya pasno mbekan sholat sifate salate Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sakit terus ya iku soalé ora mbok biasakan. Padha karo kowe nek senam bareng yoga bareng pertama kali mesti lara kabeh. Jadi rukuk ngene iki sing ora biasa walah lara kabeh iki klotak-klotok muatek aku.
Nah, iki tulang igaku copot sitok iki no. Tapi nek biasa kan enggak apa-apa biasa. Ora sendeku ngene, tapi nek sujud itu 1 2 3 4 5 6 7 enggak usah pempek. Jadi salat itu bukan hanya olah jiwa tapi olah raga juga. Mergo semuanya itu tergerakkan semua jadi olah raga. Artinya ragane juga olah jiwa karena kita zikir. Makanya sering disebut juga salat itu zikir yang paling zikir. Karena yang zikir tidak hanya lisan, tidak hanya hati tapi nggauto juga. Ketika kita sujud, kita tidak hanya meletakkan nggauto kita yang paling mulia, yang paling tinggi ke tempat yang paling rendah, tapi juga kita mengucapkan Subhana Rabbiyal A'la. Kita merendahkan diri dan mengucapkan Subhana Rabbiyal A'la. Ya. Terpesona dengan ketinggian yang luar biasa tingginya. Subhana Rabbiyal A'la. Tuhan yang maha tinggi. Ketika kita anjlotkan kepala kita ke bawah. Makanya sujud itu disebut-sebut sebagai sikap di mana hamba paling dekat dengan Tuhannya. Ketika kita sujud dengan posisi yang seperti digambarkan dalam hadisnya ini Abu Humaid As-Sa'idi ini, itu betul-betul menunjukkan betapa seorang hamba itu sujud, ambil sujud itu sudah jadi bahasa Indonesia, merendahkan serendah-rendahnya diri kita untuk mengagungkan dan meluhurkan seluhur-luhurnya Tuhan kita. Mane apa jenenge wong nek gak tahu sujud itu ketok melete utawa sujude ora pati bener itu terus melete ya. Melete itu tegese ya melete melinti gitu. Tapi nek biasa sujud dengan benar dia tahu dia itu tidak lebih tinggi dari tanah, tidak lebih tinggi dari tanah sebagai unsur dirinya sendiri. Kita kan dari tanah. Sing ya sadurunge salat iki mau wis muni Allahu Akbar. Ketika tangannya diangkat itu tadi, idza kabara ja'ala yadaihi idza mankibe. Allahu Akbar. Itu kita sudah tidak bisa membesarkan diri kita sendiri sudah. Ketika kita bilang Allahu Akbar, kita itu sangat kecil sekali. Sangat kecil sekali. Ngomong Allahu Akbar tapi saya gedekno awake, saya tidak bisa mengecilkan dirinya sendiri. Ya itu omong kosong, cangkem tok itu. Tobar takbir tapi enggak ngerti maknanya. Takbir itu Allahu Akbar. Begitu ini yang disebut takbiratul ihram, masuk kita ke dalam salat itu diawali dengan mengecilkan diri kita sendiri untuk supaya kita bisa melihat dalam tanda kutip kebesaran Allah yang sangat besar. Aku sering nganjurno supaya sing ngerti YouTube buka YouTube dengan kunci al-ard atau art atau bumi buka.
klik cari ini gambare apa jenenge Surya Kanta iku klik ngono tulis utawa al-ard utawa bumi ngono ae sak isamu basane terus klik nanti akan muncul beberapa gambar tentang bumi engko terus delok itu bumi dari yang sebesar segini terus disandingkan hanya dengan bulan jadi kita kelihatan gede dewe kemudian diginikan terus tampak yang lain Mars, Jupiter tapi turut sampai Plato ginikan lagi ada yang gede sekali dan kita bumi jadi kecil sekali karena itu segini ini matahari jauhkan lagi ternyata ada yang berlipat ratusan kali dari matahari terus itu gak ketok bumimu gak ketok gak kelihatan kecil sekali tambah ke sana tambah gak karu-karuan gedenya itu ada yang ini dari sini ke sana itu apa jenenge garis tengahnya itu nganggo jet itu bisa 11 tahun perjalanan itu paling gede bumi terus tambah gak ketok sebutir debu saja masih kegedean terus kamu di situ itu bersama kira-kira ya 7,5 miliaran manusia. Kira-kira sepiro gede kowe nek dipoto no. Di dalam bumi yang sekian bukan sak butir debu loh. Sepersekian butir debu. Kowe yolo-yolan mbek 7,5 miliaran manusia. Lah yang menciptakan ini Allahu Akbar, Gusti Allah yang paling besar, besar sekali. Jadi gak iso kowe bayangno. Apa gede sak matahari? Matahari saya sing gede dine. Yang menciptakan seluruhnya ini, bayangno besarnya tidak bisa bayangkan. Kowe iso muni Allahu Akbar itu sudah lumayan kowe. Tapi terus bayangno kecilmu kalau kamu tidak bisa membayangkan besarnya Allah, bayangno cilikmu sepir. Jadi ketika kamu muni Allahu Akbar itu bayang. Mulane biyen akeh wali sing Allahu Akbar semaput, Allahu Akbar semaput. Bayang berkali-kali gak kasil. Karena ka'annahu yarah. Sudah sampai ke makom ihsan. Ya Abdullah ka'annahu yarah. Minimal dia merasa dilihat oleh yang maha besar dalam bumi yang kecil, dia itu sepiro kecil. Ya, saiki muni Allah Akbar mek cengengesan. Allah Akbar dienggo demo. Iki piye? Nek paham ora? Terus demone perkara pilkada. Kok bayangno iki bumi sing cuwilike sak besar digedhekno sak debu lah. Nang kok sepersekian debu ngono kangelan, nggambare kangelan. Ya sak debu aja, sebutir debu. Bayangno sak butir debu iki. Iku TPS itu ketok apa gak? Tempat pemungutan suara ini ning ndi? Lha kok padha pecicilan undang-undang Gusti Allah taala dikongkon milih calon ndi calonmu iku goleki ning gone butir debu iki. Dunia itu sangat sepele. Kecil, bukan hanya kecil, cepat sekali. Jadi orang paham, wong-wong sing ngantek membesar-besarkan kehidupan dunia sedemikian rupa sampai tukaran karo duwe gara-gara pilkada. Itu belas ini gak memahami arti Allahu Akbar.
meskipun setiap saat muni Allahu Akbar. Wah itu ngeri nek kowe eling kowe Allahu Akbar. Rasa apa-apa. Allahu Akbar nanti elingno nek. Nanti setiap kali kamu menyebut Allahu Akbar minimal kamu ndak iso annaka yarahu tarahu ya kamu bayangkan kamu di dalam sebutir debu. Jadi pas sembahyang ra ono wong model-model melete barang ono sombong barang iki sombong napa? Wong sekecil itu mbok sombong napa? Aku duwe omah 7 kok. Omah 7 ndi jek? Mbok delok omahmu sing 7 sing ndi? Delok. Mbok delok ning gone sebutir debu iku, omahe sing 7, mobile sing 12, ketok kan? Anggotane sing jutaan gak ketok blas. Allahu Akbar itu betul-betul bedir. Begitu kita masuk dalam salat Allahu Akbar sudah semuanya hilang semua. Hilang. Muni Allahu Akbar, tangan sih geramah-geramah. Ki mau gajeke 1000 kok cilik ngene lho. Gerayang-gerayang dhuwit ya Allah. Kelingan macam-macam, kelingan rokoke tegesanku ngundang di saut wong iku mau ya Allah. Kok tak delikno sik mau piye Allah. Luar biasa. Pemahamannya tentang Allahu Akbar. Ja'ala yadayhi mangkib. Masya Allah. Sujudmu itu sudah kamu bayangkan subhana rabbiyal a'la. Ketika kamu membaca subhana rabbiyal a'la dengan batuk di tanah, dengan kepala yang paling dhuwur, yang paling hormati itu di bawahnya, dan mengatakan subhana rabbiyal a'la. Iso enggak kowe mbayangno luhure Gusti Allah sepira? Lagi dhuwure lintang sing mbok lihat. Bintang-bintang yang kamu lihat sekarang ini itu bintang 8 tahun yang lalu. Sampai ke matamu baru 8 tahun. Saking jauhnya. Mangsamu saiki bintang saiki enggak. Bintang 8 tahun yang lalu. Itu mripatmu 8 tahun. Agak ketok. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Pokoke mulane wong nek sing salate tenanan ya bener-bener tanha anil fahsya'i wal munkar. Nah, orang salat sregepe kaya ngono, ora trimo ning masjid, ora ning langgar, ning ratan barang. Malah ning Monas. Tapi tidak tanha anil fahsya'i wal munkar. Caci maki ya tetep ning cangkeme. Perilakunya juga masih sama dengan ungkapan-ungkapan mulutnya. La tanha anil fahsya'i wal munkar. Karena itu intinya ya nek kepengin tanha anil fahsya'il munkar, perbaiki salat sesuai dengan sifatu sholati Rasul sallallahu alaihi wasallam, njaba njero njaba netok. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi saya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku dawuh tumitul adza anit tariqi shadaqah. Nyingkirno sesuatu yang menyakiti anit tariq saking dalan iku sedekahun sedekah. Kamu jalan di situ ada duri,
kamu singkirkan supaya tidak kena saudaramu. Itu sedekah kepada saudaramu. Ada paku, ada beling, sesuatu yang bisa melukai orang, kamu singkirkan. Kan enak itu, sedekah ngono tok. Jadi nek kowe kepengin ngumpulno ganjaran itu banyak sekali. Zikiran ganjaran, muni subhanallah ganjaran, muni alhamdulillah ganjaran, muni Allahu akbar ganjaran, nyingkrihake sesuatu yang bisa melukai orang ganjaran, mesem ganjaran, sedekah. Tumitul adza anit thariq sedekah. Kamu menyingkirkan sesuatu yang melukai anis tariki saking dalan sedekahun iku sedekah. Lha ajarane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam apike ngono ya. Jadi sedekah itu bisa kita lakukan tidak hanya materi saja, tidak harus materi. Babu yukrahun naum qoblal isya, bab dimakruhake apa naumu turu qoblal isya sadurunge mbayang isya. Wa fadlullahumma rabbana wa yubridum. Jadi ada tiga bab ini, ada tiga tema. Yang satu an-naum qoblal isya. Itu makruh. Isya kowe mbayang isya lagi turu. Wa fadlu Allahumma rabbana. Ya. Ini fadilahe maca Allahumma rabbana lakal hamdu. Itu. Ketika itu loh, bangkit dari rukuk itu Sami Allahu liman hamidah Rabbana walakal hamdu. Rabbana walakal hamdu ini yang dimaksud. Allahumma Rabbana walakal hamdu. Wa yubdi sing ketiga, tema yang ketiga, wa yubdi dib'aihi. Ngetokake dipun itu sini nih, sing lengan dalam loro, lengan dalam. Apa cara Jawa lengan dalam yang dekat ketiak ini. Kene kelek terus kene apa itu? Gak duwe bahasane kowe. Bahasa kok cumpon ngono. Ini kena dienggo maknani cara Arab, Ini lengan dalam. Lengan dalam. Nek gak gelem lengan dalam ya kelek ngono wae padha wae. Lengan dalam nek rada munggah sithik ra kelek. An Abi Barzata saking Abi Barza anna Rasulullah satune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kana ana sapa Kanjeng Rasul iku yakrahu mboten remen Kanjeng Rasul sengit an-nauma ing turu qoblal isya sadurunge bayang isya. Yakrahu an-nauma qoblal isya wal haditsa ba'daha lan ngobrol ba'daha sakwise bayang isya. Jadi artine piye bar bayang isya ya turu ngono ae. Aja terus ngobrol. Biasanya iki padahal biasanya kelakuanmu ngono iku. nek sembayang isake sadurunge turu tapi sakwise iku terus ngobrol. Apike iku pada qoblal sembayang isya terus turu wis aja ngobrol meneh. Iki ngobrole sadurunge sembayang isya. Turune sakwise sembayang isya. Wingi kae ade mbayang witir yang terakhir baru tidur. Aja ngobrol.
Iki gandengane kan bayang witir karo isya. Bundel an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah satune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala dawuh ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam idza qala al imamu nalikane muni ngucap sapa al imamu imam sami Allahu liman hamida ketika imam mau sami Allahu liman hamida midhanget sapa Allah liman marang wong hamidahu sing muji ya manhu ing Allah faqulu mongko maca sira kabeh Allahumma rabbana lakal hamdu sami Allahu liman hamida imame kowe meni Allahumma rabbana lakal hamdu. Duh Gusti Allah, Rabbana pangeran kula laka kagungane panjenengan piyambak. Alhamdulillah sekabe puji. Kowe nek ngono fa innahu mongko sedune kelakuan. Iku man utahe sapaning wong wafaqa sing ngepasi apa kauluhu ucapane macane man mau kaulal malaikati ucapane para malaikat hufira lahu ma taqaddama min dzambi mongko di ngapura lahu kedue man apa madosa taqaddama kang wis dhisik ya ma min dzambi saking dosane ya apa ana wong salat iku malaikat itu melok salat. Banyak malaikat kuwi nek sembahyang iku malaikat melok. Sembahyang jamaah ngono iku ora mok kowe tok sing jamaah, malaikat. Jadi nek imame wadhalin iku malaikat amin melok. Nek imame muni sami Allahu liman hamidah malaikat ni Allahumma rabbana lakal hamd. Lah kowe ya muni ngono, nek kowe muni ngono iku pas barengan karo malaikat-malaikat iku, dosa-dosamu sing wis kliwat di ngapura. Kowe enake ngono ya. Mulane aja kesuwen terus aja kecepeten. Imame lagi sami Allah rabbana lakal hamd. Kondisi imam. Utawa imame sami Allahu liman hamidah ndlewer suwi lagi Allahumma rabbana lakal hamd sing pas ae begitu imame sami Allahu liman hamidah langsung Allahumma rabbana lakal hamd insyaallah pas karo malaikat nek pas karo malaikat hufira lahu ma taqaddama min dzambi wa an Abdillah bin Buhainah ta'anna Nabiya satune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kana ana ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam idza shalla nalikane salat ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam farraja baina yadai benggangno ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam baina yadai antarane asta kaliye nek wong wedok menjeru gini nek wong lanang kaya Kanjeng Nabi farraja baina yadai aja ngene kaya wong wedok karena benggangno yadai gini ini hatta yabdu sehingga tampak apa bayadu ibtaihi putih-putihe ketiak duane kelek karun kelek lorone Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ya. Mergo benggang terus kelihatan. Tur putih. Bayat ora witeng kaya kelekmu ngono. Bayat ibtai ngono. Ini dudono Kanjeng Nabi itu memang menjaga kebersihan. Bukan hanya giginya aja yang seperti mutiara,
Tapi ketiaknya putih. Akbar ya. Yabdu bayadu ibni. Itu mergo benggang. Babu sujud ala sab'ati azumin. Bab sujud ing atase 7 pira-pira balung. An Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Saking sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma qala ngendika sapa bin Abbas, qala Nabiyu dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, umirtu diperintah sapa ingsun nek Gusti Allah sing perintah. An asjuda yen to sujud sapa ingsun ala sab'ati azumin ing atase 7 pira-pira gauta pira-pira balung. Ghairal jabhati, iya ghairal jabhati ya. Liyane bathuk. Wa asyara lan paling isyarat iku ana riwayat sing ora ghaira tapi ala, dadi alal jabhati. Tapi alal jabhati ngemak kudu nek keterangan mergo iki wa asyara biadi lan aweh isyarah sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam biadi kelawan astane Kanjeng Nabi ala anfihi. Nah iki riwayat iki ghairal jabha ala anfi ing atase irung. Grana bahasa Romo Inggil gronone Kanjeng Nabi. Wal yadaini asta kali Kanjeng Nabi. Nek tanpa jabah berarti sudah 3 ini. Waruk bata ini lan dengkul loro. Sudah 5. Wa atraf qadama ini lan pucuk-pucuke dalamaan loro. Itu sudah 7. Nah nek sing riwayate alal jabhah wa asara bil anfi itu artinya jabhah ini juga termasuk hidung. Itu yang harus diletakkan tujuannya. Wala nakfitha. Atafe ning gone an asjuda. Didhawuhi sujud lan ora entuk an nakfitha yen to apa ya nakfitha itu. Kowe nek arep apa jenenge arep sujud tak apa lambimu mbok kenekno sik ben ora kena lemah lambimu rambutmu wala nakfisa asyaba ing pakaian wasya'ralan rambut mono sing rambuté gondrong kaya sameh ngono iku kuwatir nek kena lemah terus dikenekno ini diapakno iku nakfisa. Enekno ben ora kena tanah. Walhasil pakaian mbek ya umbalno ae nek kowe pancen ora apa jenenge, ora nutupi gauta iki, ora nutupi bathuk, ora nutupi irung, ya wis ben. Ini maksudnya apa? Karena kaftul setiap basyar itu menunjukkan keangkuhan. Jadi gak gelem pakaiannya kotor, gak gelem rambutnya kotor, mergo apa jenenge sujud. Kok sujud? Ojo bayangno sujudnya kayak ngene iki, apike ngene. Sujud mbiyen niku lemah blok-blok iku. Masjid itu juga lemah. Kok dipadatno ngono ae lemah. Nek hujan woe becek kabeh. Nah ini ulama-ulama ngendikane kamu sembayang nganggo sajadah iku makruh. Saiki kan dienggo justru sajadah dienggo simbol ngibadah, dienggo simbol. Padahal itu
simbol keangkuhan manusia. Bathuke iku eman-eman nemplek lemah iki. Padahal ndek ning kowe ya bakal ning lemah kono iku bathuke dibuka malah. Kok ora latihan. Tak kira templekno ning lemah, berakrab-akrab dengan tanah. Tanah. Iki lho aku tak ambung kowe. Engko aku aja mbok pletet ya. Ngono. Iki lho nek kowe mbok kei sajadah sing tebal apik ngono. Wah, sajadah mahal. Ngono tanahe wah mlete tenan iki ini. Gak gelem ndak mau kesentuh aku dia. Hebat sekali bathuknya itu, mulia sekali. Awas engko nek rene plenet kepapok. Apa sing dikunutupi engko? Kain semono pas-pasan. Jadi sekali lagi salat itu justru tampilan kawula yang menunjukkan kekawulaannya yang sebenarnya. Jadi isih mbok ketoke kok gak pati ikhlas ngono lho, kowe dadi kawula iki. Kambimu nek mbok cincing-cincing, rambutmu kenekno barang. Kuwatir nek kena tanah kan. Usut. Api-apian sajadah saiki sajadah ya. Jadi sajadah itu makruh bukan hanya karena gambare. Saiki sajadah ana gambare, ana gambare kethek barang. Ini sembahyang ndelok gambar. Iki kok Ka'bah kok ngene iki bener ngene iki rupane kan. Ana gambare Ka'bah. Menceng-menceng ngene. Itu sudah mengurangi kekhusyuan. Belum lagi yang ada di dalam hatinya itu. Ini tidak mau kotor kan gitu. Kita tidak mau kotor. Padahal kita itu kotor dari awal. Kita itu dari tanah kok. Maka kita bersihkan dengan mengikuti ajarannya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Caranya membersihkan itu luar dalam. Orang kok mau jabani tok diraupi segala macam, tapi di dalam ini juga harus bersih. Wudu itu tidak hanya lahiriah saja, batin juga gitu. Kita lepaskan semua keangkuhan kita sebagai orang yang diembel-embeli jabatan. Bupati, gubernur, presiden, kiai, ustadz, anggota DPR, tetek bengek segala macam. Itu nanti kan lepas semua. Jadi kawula saja. Kan terus saiki kan api-apian sajadah. Sajadah nggombal ngono iku. Wis sembayang bareng bupati sajadah apik. Udah ada. Kemudian kandhane sembayang itu wis demokratis sekali, semua kawulane Gusti Allah. Kalau di masjid itu ndak usah, ndak pakai. Saiki kan dikai. Aku tahu sembahyang ning Istiqlal ana tulisane Gusmus ngarep dhewe. Terus lakean presiden. Iku sing gawe ngono iku protokoler. Mbiyen sing nggone ngarep Kanjeng Nabi liyane sapa wae sing teko dhisik. Kondisi ya ning sab awal. Sing ngguri ya sing ngguri. Yo saiki teko ning ngguri tapi ana jenenge ning kono. Nyingkirna wong-wong supaya iso linggih ning ngarep. Ya itu kan keangkuhan manusia itu masih dibawa-bawa dalam beribadah ning Gusti Allah. Di hadapan Gusti Allah itu semuanya kita itu hambanya. Engko nek kowe kaji tambah kapok meneh kowe. Pakaian pun tidak boleh berbeda. Pakaian zaman mati itu nganggo putih-putih to. Kabeh presiden sapa wae, raja kabeh nganggo kambi padha kabeh. Iku wae yo saiki ana sing dodol
kain ihram mewah ya ono, gombal ya ono. Tergantung duitmu. Duitmu akeh terus tuku sing kuandel. Apik ngono kae gawean Prancis. Nek ora ya cukup gawean Cina iku wae. Rada arang-arang jahitane. Iku ndudono manusa iku wis angel kongkon melepaskan keangkuhannya itu. Apa meneh nek duwe jabatan-jabatan. Iya. Wala nakfitha asyaba wasya. Dilarang. Umirtu an asjuda, disuruh bersujud dan dilarang untuk nakfitha siyab wasyar. Karena kaftus siyab wasyar itu ekspresi kesombongan. Enggak mau kotor, enggak mau rendah. Del babu yastaqbilul imam an-nas wallahu a'lam.